Biyen nalika nekat arep budal omah-omah Kambi Partini, kabeh keluarga padha rame-rame nyaruwe ora sarujuk. Sumelang yen pedhot tengah dalan ora kuwowo ngurupi anak bojo. Witekno rampung sekolah, Sukir ajeg dadi panji kelantung alias pengangguran sing kebutuhan urip saben dinane dadi sanggan wong tuwa. Kadidine wong lanang sing duwe rasa pangrasa bareng krungu tembung sing pedes lan nglarake ati, dadane kaya didodhok wesi gligen. Rumangsa antuk tantangan mirunggan sing kudu dikawekani. Tekad gilik datan kembo anggone kapiadreng ngrengkuh prawan gegantilaning ati. Arep aweh bukti yen kadidine wong lanang dheweke kongang nyembadani wajibe wong urip tembayatan. Cekake bareng kelakon omah-omah karo Partini, senajan kudu nentang kekarepane keluarga, Sukir gelis kebuka nalare, nyoba ceker urip mandiri, adol bakso ngarep kantor Depdikbud Kidul Protolon SMP. Kuwi yen pinuju malam minggu nalika akeh buruh pabrik sing padha mudhun saka kutha. Dene yen ora malam minggu pilih nyurung rombonge bakso muter-muter mubeng desa kareben dagangane gelis entek. Lumayan kena kanggo nyambung urip padinan supaya sempulur ing satengahing krisis moneter. Luwak mangan tales awak yen lagi apes. Malam Jumat rampung udan riwis-riwis, pentol bakso sak rombong durung antuk duit babar pisan. Kamangka mangko sing dituthuk nganggo sendok tang-ting seru banget nganti krasa arep pecah. Wola-wali batine ngersah kebak pangresula. Tumlonjonge panggraita banjur kelingan panduwa saka wong tuwa sing isih tansah dumeling nalika aweh dudutan yen ngaurip ngono sawijining padadaran lan pangorbanan. Sukir gurawalan nalika ngumbar lamunan dadak ana wanita ayu semonto ing ngarep perumahan SD Karangdayu sing wis lawas ora dipanggoni. Tansaya katon singup jalaran ora nate dipasang lampu. Dasar cedhak kambi lokasi kuburan umum, Sukir ora bisa kumecap. Sailinge saben-saben lewat ngarep sekolahan kono ora tau mrangguli pawongan sing dirasa nyelawati. Apa nembe ana guru anyar sing mapan ing kono? Yen perumahan kuwi dipanggoni, ya kene bangunane sing wis rusak mathuk ambruk ora didandani luwih dhisik. Pitakon batine Sukir ora antuk wangsulan kang gumathuk. Mula rasa sangga runggi enggal dikipatake adoh-adoh. "Bakso, Mas." Suara wadon keprungu empuk karo nyebar gondo wangi nyogro irung. "Piyambakan, Mbak. Resakaken pinten?" "Sedasa mangka. Nyuwun ingkang pedes nggih." Wangsulane wadon ayu karo mlaku tumuju lungguhan emper perumahan sekolah. Sukir kaget, bakso 10 mangkok arep kanggo sapa wae. Genah ing kono mung ana wong siji. Apa arep dipangan dhewe? Mokal ning mbok menawa ing jero perumahan sing katon angker kuwi ana kancane akeh. Ngono batine Sukir tida-tida. Ora gantalan suwe racikan bakso 10 mangkok isih kumebul wis pepak siap disuguhake. Wadon lencir kuru kuwi cak-cek anggone lampani mangkok saka tangane Sukir sing rada gemeter jalaran dirambati rasa wedi. Sapandurat gobyos keringet kaya ora dirasa. Karang wengi kuwi dheweke kepengin kepayon dagangane. Sejatine Sukir dhewe gumun ya kene adus keringet. Kamangka mau sore nembe udan riwis-riwis tur hawa atis nyubles balung.
Sinambi ngrantu rampunge sing mangan bakso, Sukir enggal ngudhunake lampu petromak ing dhuwur rombong, terus dikompo petuntung ambrih sunare weh padang. Durung rampung anggone ngompo, dadak wis ana swara undang-undang lan awes sasmita yen bakso 10 mangkok wis entek. Embuh sing kaping pira Sukir ngrasa ana sing ora klebu nalar. Pancen aneh, mosok durung genep 5 menit nyendok bakso 10 porsi kok wis amblas gusis. Ora dadak kakean petung ceket-ceket mangkok gelis direngkesi lan dilebokne rombong tanpa dikorai. Rampung nampani duit 10.000, terus gegancangan nyurung rombong bakso nerusake laku. Dasar sekawit kepanjingan rasa wedi, mula nganti ora krasa yen wala-wali roda sing disurung klebu juglangan lan bentus watu saendas gedene. Grubyang nuwake swara banter ing wengi kang tintrim. Wulu ing githok nyoba digrayang, krasa ngadeg kabeh. Prastawa sing dialami Sukir pranyata kinanten berkah mligi. Jalaran dina-dina sabanjure anggone ider bakso tansaya laris nggawa bebaten akeh. Nganti pendadina malam Jumat kliwon, Sukir nembe mrangguli kedadian sing padha karo malam Jumat kliwon sadurunge. Ing dalan jurusan Kanor Maurno persise ing ngarep SD Karangdayu kuwi, Sukir antuk pesenan bakso saka wadon ayu sing nate gawe atine miris. Pinten porsi, Mbak? Sukir miterang. Gangsal 11, Mas. Pedes menapa mboten? Pedes tanpa kecap, Mas. Wadon ayu wangsulan cekak karo ngadeg ngejejer ing murine Sukir sing iwut racik bakso. Menawi kirang mirasa nyuwun ngapunten lho, Mbak. Karang nembe ajar pados pengalaman, bot repotipun gadah tanggungan adeg kendil ing griya. Putrane pinten, Mas? Dereng gadah momongan, Mbak. Wantun adeg griya piyambak nggih dereng ganep setahun. Ajenge dingoni napa mendah aloke keluarga yen pandhawane mbiyen njur dadi kanyatan. Diajak omong-omong sing nyenggol masalah pribadi, Sukir kaya lagi antuk kanca kanggo nyuntak bab-bab sing nyumpeli rasa pangrasane. Nganti ora eling sapa sejatine wadon ayu sing lagi pesen bakso 15 mangkok kuwi. Sing katon ing mripate mung pentol bakso ing ngarepe sing nembe diracik lan boyo enggal dadi duit kaya dina-dina sadurunge. Lakar wis ora sronto kepingin mbuktekake marang wong tuwa lan sedulur-sedulur sing biyen aweh panyenges. Bareng racikan bakso wis rampung 10 mangkok, Sukir lagi kelingan yen mangkok sing ana mung 10 ora nganti 15. Mula sing 10 mangkok diulungna wadon ing burine kareben bisa gantian. Nanging ya kuwi Sukir kaget campur kamiweden. Saben bakso sak mangkok diulungake langsung dipangan tek. Ngono sateruse nganti mangkok nomor 15 rampung. Wadon ayu setengah umur kuwi enggal jumangkah arep njupuk duit ing jero perumahan. Karo nata ambekan, Sukir njajal melengak nyetitekake pawongan sing wiwit mau diajak omong grenengan ing burine. Sukir kami tenggengen meh semaput bareng ngerti sesawangan ing ngarepe. Saka sorot lampu petromak katon
yen wadon ing sakmburine kuwi rambute dhuwure dawa tekan geger bolong amba sing dialari Sukir gelis keplayu genah ing geger sing bolong mau katon pentol bakso sing dirubung maewu-ewu set pating kruget gegilani. Ing wengi tintrim kuwi Sukir keplayu sipat kuping rombong bakso sing durung entek barang dagangane njur ditinggal ing ngarep perumahan sekolahan. Dheweke nembe duwe dudutan yen wadon sing akhir-akhir iki dadi langganan kuwi pranyata sundel bolong. Sawise crita karo bojone ing omah ngenani prastawa sing nembe kedadian, esuke rombong bakso sing ditinggal lagi dicupuk digawa mulih.